Alamate anak soleh iku papa bantane mu'min nggo ing syariah kang dihin lisane alus ngendikane kang pindho mulyakaken ing wong tuane. Alamate anak soleh iku papa bantane mu'min nganggo ing syariah kang dihin lisane alus ngendikane kang pindho mulyakaken ing wong tuane. Asik. Selamat datang, selamat menikmati dengan juga buat para teman semuanya. Koping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Koping telu asih ing bocah cilik-cilik uga sedulur gawe becik. Koping papat ngaman ake ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Ayo alamate anak soleh iku papa bantane kanggo ing syariah kang dihin lisane alus ngendikane kang pindho mulyakaken ing wong tuane. Ya, selamat datang buat semuanya. Asik. Masih bareng Kazela di sini. Terima kasih juga buat Lanang Adi. Koping telu asih ing bocah cilik-cilik sedulur gawe becik. Koping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Koping papat nama ake ilmune jadi tanggung jawab ora ngawulane. Alamate anak soleh iku papa bantane mu'min nganggo ing syariah kang dihin lisane alus ngendikane kang pindho mulyakaken ing wong tuane. Spesial dikasih ada alamat anak soleh bareng bocil. Terima kasih juga buat Kazela.